Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatun 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Shadaqallahul 'azim. Amma ba'du. Pangarsanipun para alim, para ulama, warasatil anbiya ingkang tansah kula dhereki, kula ajeng-ajeng berkah doanipun milangkung pangarsanipun akhirul kiram al-mukarram Bapak Kiai mantep niki kula nggih ingkang tansah kula hormati, kula takzimi pangarsanipun al-mukarram Mas Kiai Haji Habib ingkang tansah kula cadhong berkah doanipun lan sedaya para bapak kiai, bapak haji, ibu hajah ingkang dahat kinabekten sesepuh kesepuhan haji sepuh pangarsanipun Bapak Lurah ingkang tansah kula hormati Mas Lurah Heri Wibowo lan sedaya perangkatipun ingkang kula hormati pangarsanipun tokoh-tokoh masyarakat lan pangarsanipun takmir mushola wonten ing mushola At-Taqwa nggih dusun Mekar Roban Mekar Sari nggih. Alhamdulillah niki pinaringan terang kula jenengan sedaya saged wajah bil wujuh kanthi boten alangan setunggal menapa. Mugi-mugi dadosaken amal akhirat. Allahumma amin. Pangarsanipun jamaah pengaosan lapangan ingkang dipun mulyakaken dumateng Gusti Allah. Monggo panjenengan sedaya kula dherekaken tansah munggahken rasa syukur dumateng Allah. Bikaulina kalimatut tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Pinaringan sehat sempat saged nderek pengaosan mugi-mugi dadosaken kula jenengan sedaya menika selaman slumun slamet dunya akhirat. Allahumma amin. Tepdongakna sing duwe utang cepet lunas. Nggih. Tepdongakna sing urung bojo egal-egal bojo. Sing dadi randha cepet payu. Sing dadi duda gelis oleh randha ya kena, perawan ya kena. Nggih. Tepdongakna min ahlil ilmi wa ahlil khair saking duriah panjenengan sedaya. Amin. Nggih, saestu sholawat lan salipun Allah mugi tetep konjo wonten junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula jenengan sedaya saestu antu-antu syafaatipun mugi-mugi termasuk tiyang ingkang berhak nampi syafaat benjang wonten ing yaumil qiyamah. Allahumma amin. Kula niku dadi urung suwi maca kitab saking anggitanipun Syekh Abdul Qadir Jailani
qaddasallahu sirrahul aziz. Matur nuwun kopine Mas nggih. Alhamdulillah kental banget lurae. Ayo. Mboten ngopi jenengan. Paruan ya. Ora apa-apa. Tahu paruan karo nyong kan piye. Ati sing niki ilmu kali kula niki. Nggih Mas. Wangsul nggih nembe kula tak maca. Dadi wonten pengendikan kados ngeten. La yara fi 'abdihi min 'ibadihi. Jadi sing intine ngeten niku bajarat nggih umpamane ngomong bajarat iki kaya ora dengur nek ora dijawakaken yang bener ora patek utang. La yara min ibadihi al-abdi la tubalu wa tubalu mayasya Allah. Sing cara Jawane ngeten, Gusti Allah niku mboten nyumpuraken tiyang ibadah niku ditampa menapa mboten ditampa niku tiyange mboten ngertos. Napa malih Gusti Allah ridho? Padahal tiyang iki ibadah. Tapi wonten sing diparingi preksa. Sapa man wong yasa'u kang den kersaken ing Gusti Allah. Jadi orang-orang tertentu sing diwai ngerti masalah ibadah kuwi ketampa, diterima, diridhoi kali Gusti Allah, kuwi ukur wong-wong tertentu. Nek bangsane nyurika kan ukur anggapane ditampa. Nggih mboten? Anggapane yo rata-rata kan kados ngoten. Jenengan ukur diwarekon husnudzon, nyong oleh salat mesti ditampa. Nyong oleh sedekah mesti ditampa. Nyong oleh maca Quran fasih ya mesti ditampa lah, kae ora fasih. Nah, kadang-kadang kados ngeten. Terus nomor terus. Lah niki Syekh Abdul Qadir ngendika panjang lebar wonten mriki. Dadi kula niku nganti wedi dhewek. Saestu nyung yo ora ngerti nek ibadah nyung iki ditampa apa ora ya Allah. Lah men bisa ditampa kali Gusti Allah niku dos pundi. Nggih. Terus iki ana werna papat. Sing dadekna kula jenengan ora isa mlebu nang swarga. Sing krana Rasulullah ngendika la yadkhulul jannah fi qalbihi mithqala dzarratin min kibri. Rasulullah dawuh wong sing duweni rasa gemedhe nang jero ati mithqala dzarratin sebiji jaro cilik banget min kibri sekang gemedhe kowe wong ora isa mlebu nang swarga apa maning mlebu mambu boten saged. Masyaallah iki mendel nganggo pikiran iki kali digale monggo kula jenengan setuju. Masyaallah. Lah kula jenengan niku gadah ciri-ciri sing ndadekaken wong niku gemedhe, sombong, kemlungkung. Wonten kitab diterangkan patang perkara sing dadekna wong kuwi gemedhe. Sing nomor 1 alim. Alim lho. Alim bahasa santri. Nek bahasa kula jenengan sedaya niku pinter. Wong pinter kuwi kadang-kadang timbul kesombongan. Laras napa laras? Gonyong pinter masa jagongan namburi. Kok kudu nek mantep lah. Berada nang arep beli terus wae ya nah angel mboten angel sebabnya masalah nopo sing papat kok dhisik jenengan tekon niki saniki setan iblis nggodhe kula jenengan sedaya niku perkara 100 nganggo cara 100 oleh nggodhe manungsa iblis siji nganggo maksiat kok mesti ditok Pak Bu jaling ngene sing 99
sangan iki ngangge ibadah eling-eling niku. Yang 99 belis oleh mereka daya men kula jenengan mlebu nang neraka niku nganggo 99 cara nganggo ibadah. Angel ora. Sebab nek maksiat rata-rata wong wedi. Ojo zina, ora zina nikah. Ojo mangan iwak babi, ora mangan iwak babi nikah. Ojo goro, kadang-kadang ya ora goro wedi kali dosane. Ning sing nilai ibadah kula jenengan sedaya akeh sing disisipi iblis setan kula jenengan ora rasa. Katone ibadah lho Pak, mboten sholat, beri tahajud, awal ya, sholat duha, anak, bantuan, bantu pembangunan, bantu darusan ini setan berpunang di wong kuwi. Baru wis dadi ngalim, dadi pinter, dheweke rumangsa saya paling pandai. Pokoknya nek ora karo dalane nyong luput kabeh liyane. Payah ora. Dan iki mriki Pak. Yen atine disusupi nang belis ora krasa wong sing ngalim, wong sing pinter. Lha wong kok panggene kok mung sawah kaya kae puasa ku ora puasa ya neraka kae lah. Mbok mikir iki kaya nyong. Ya ora ngomong kaya nyong ora. Boten niki masalah hati. Mulane ati kuwi nang jero ora ditok menang. Mulane dandani ati karo dandani sikil tugel. Nggih. Isi angel dandani ati Pak. Nanti diomongaken sing jenenge ati angger atos ngumpuli waktu makosat kulu buku mimbang didalika fahiyal kal hijarah au asyad dukoswa onten. Jadi wong nek wis atine lara atine kebentek niku atose ngumpuli waktu. Nek waktu segepok bisa pecah ning ana wong krono pinter krono alim tidak mau menerima saran dari orang yang di bawahnya. Coba sing ngaji nang ndi Kang? Mondok nang ndi? Oh. Jadi rasa menyepelekan dengan orang lain. Kuwi nang kono mlebu kategori penyakit hati al-kibri gumedi. Mulane Gusti Allah utus Rasulullah uswatun hasanah. Urung diutus dari Rasul wis dadi al-amin, dipercaya. Terus nang kono sing dicontoh kula jenengan kabeh napa nek akhlakul karimah. Mulane sing jenenge wong pinter kuwi suwi-suwi malah merendah. Kuwi wong sing slamet sing kaya kuwi malah udu wong sing alim nek ora melu nyong, nek ora kaya nyong ning ibadah neraka kabeh. Masalah nopo? Jadi wong nyekel HP kabeh. Anane nangene iki wong padu bener-bener dewek. Kula niku sering ndeleng masyaallah lha dene beda kaya iki. Lha kowe nyusupi setan saking pintere. Sing siji dengan dalil ini, yang satu dengan dalil ini, yang satu dengan dalil ini. Masyaallah. Nggih. Dan iki kula jenengan kabeh ayo sing pinter nuduhi sing ora ngerti, sing ora ngerti gelem ngaji. Tetap utamakan akhlakul karimah. Ora usah karo wonge wah aku salat kae ora tak nyong ya ora bedilah. Nek iki arti gede masyaallah. Dadi orang nganggo maksiat, Pak. Mboten ngangge maksiat. Mulane Gusti Allah, temriku Syekh Abdul Qadir Jalani ngendika, Gusti Allah kowe ora weruh karo wong sing ahli ibadah ditampa utawane mboten kecuali wong sing dikersakna kali Gusti Allah. Siji napa kawula sadar penyakite krana gumedhi. Lah gumedhi disebabkan 4 hal. Sing siji pinter ngali sing nomor 2 krana ayu, krana gagah. Leres napa leres? Wong gagah gelem gumedhi ora? Gelem gumedhi.
wong ayu ya kaya ora level lakon dengan karo nyong ya levelnya karo iki wong sing bangi sing pesek ora melu apa meneh kaya celengan Semar kaya ora padahal sing kaya celengan Semar ya makhluk Gusti Allah sing bangi ya makhluk Gusti Allah sing kulite ireng ya makhluk Gusti Allah sing kulite kuning ya makhluk Gusti Allah sing gawe Gusti Allah kabeh sing ngomong nyong ora level jenengan ora level karo nyong krono nyong ayu krono nyong gagah kowe yo gawe Gusti Allah kon gawe paribatane wong sing deng langkang iso kita gawe bajal semene denglang bisa ora bisa. Dan ini nanti interview belum dengan itu mawas diri. Krono nopo ayu utawane bebek bisa didadekna kula niku boten bak saged mlebet nang swarga. Krono atine gemedi kemayu gemegus leres napa leres. Dan iki wis lara iki. Kok kari kurang lara ala setengah kurang. Lah sing nomor 3 napa? Sing ndadekna wong gemedhe derajat pangkat. Betul? Wong sing derajat pangkate dhuwur biasane iki. Kowe rasane kowe masa nyong wis dadi kepala sekolah kok isi lapangan wis ora lulus lah. Umpamane iki namung umpamane nyong dadi lurah masa kon lapangan lah ora lulus lah umpama jenengane ya ana lurah ya ora apa-apa wong kowe contoh nggih mboten dan iki sing maune umpamane menungsa durung dadi apa-apa sregep lapanan mangkat istighosah mangkat punya cita-cita kula ajeng jengkong teng kursi panas Pak Kiai nyuwun donganipun insyaallah nginjang kula ajeng langkung sae tembang seniki akeh ora wong kaya kuwi kadang mboten wadah tapi setelah dia diberi rezeki yang banyak diberi kekuasaan yang tinggi apa cerita wonten nanti kalau ceritakan salabah agi melarat kelambine gentenan ku jamaah kali sing wadon nganti Rasul takon ya Umar tenang apa kok salabah ora tau melu wiridan jawabane nopo kelambine gentenan karo sing wadon kene salat duweni sing wadon nganggo kelambine ku salat sing wadon banget melarat. Ning dheweke niku kali Kanjeng Nabi jamaah mawon kira kali-kalane melangat. Suwi-suwi. Oh iya yo, nyong cara karo Nabi dongane mandi, nyong njaluk dongane sugih lah. Salabah merep nang Kanjeng Nabi ya Rasul. Ana apa salabah? Kula niku nyuwun didongakaken dumateng panjenengan supados kula niku dados tiyang sugih. Boleh kepengin pun jaluk dadi wong sugih tok salabah. Pertama kali nyuwun Rasulullah niku mboten pareng. Ora diwehi. Salabah. Terus pundi Rasul? Kowe iki luwih apik melarang. Slamet ibadahmu. Tenimbang kowe wong sugih. Ngeyer salabah mboten Rasul. Nek kula nginjang sugih, kula saged sedekah. Kula saged wiridan kados Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib kula saged jegongan sareng langkung dewu Rasul kula saged wiridan. Seniki kula ganteosan ya Rasul, jenengan sing dongane mandi pun kula dongakaken dhateng tiyang kang sugih Rasul. Saestu kula ajeng langkung sae tenimbang dinten iki ibadah. Ngeyer mawon salabah. Padahal Rasul wis paring ngene-ngene apik larat kok salabah. Slamet. Ning kula nang ngeyer salabah suwi Rasulullah wong kecer wis teko manah.
cara guru, cara wong tua anak wis ngerti kok bocah kayak gitu kayak iki. Guru mang murid yang ngertos. Murid kan kayak iki kok jadi kayak iki. Ngeyel iki ngomongi, oh ya ngono rasa. Nah, kadang-kadang harus makan boten. Dan ini temenan didongakaken kali Rasul, disuwunaken kali Gusti Allah, nang kono terus sak labah dimodeli wedhus. Sing maune wedhus manak setahun sepisan krono dongane Rasulullah wedhus setahun manak ping 7. Masyaallah iki. Mboten dangu salah dadi wong sing sugih. Bareng wis sugih lha salah kok ora tau jamanan anu mengendi mana Rasulullah takon. Boten ngertos ya Rasul, wae saking aktifnya niki pun arang-arang tinggal pun kadang-kadang dugi kadang-kadang boten. Dan iki masyaallah. Dasarane pun ngoten pripun ditakokaken jalane padha dolan yo ziarah. Bahasa Arab niku ziarah. Telik mungkin sak labah. Rasulullah kali sahabat. Temenan ketemu kali sak labah. Babak kali sak labah. Ya Rasul, insyaallah iki jam kula jam ngamli. Pun wedhusmu wis piro sak labah? Ya pun kadang mungkin 100. Ya kuwi zakate dipikir sing temenan. Yo nggih, mijak kula jujukan. Nyatane dinteni sebulan, 2 bulan, 3 bulan sak labah orang gawe wedhus. Zakat yo ora jaman. Pertimane kali Rasul. Semua orang yang sak labah. Ya Rasul, ajeng kepripun kula seniki luwih seru wis sebabe sugih sak labah. Mana cilik-cilik iki seru. Lajeng jamaah kepripun Rasul deleng wedhus kula niku mung kata sanget wonten kawan atus pun. Wong nganti kula jamaah wedhus ical pripun pangan macan. Kula nggih pun boten jamaah. Kowe niku njang insyaallah kula teri ampun kuwatir Rasul wedhus kula kathah. Hanya seperti wis nek kaya kowe aku tak nulis Rasul kondur. Bar niku napa? Salabah soal Rasul nggawa zakat. Zakat wedhus Pak. Rasul pun boten nampi Pak. Salabah nyong siku wis ora kepengin zakat. Sepisan nyong enak kowe ngomong isuk-isuk tekan kene juli ora teko. Nyong tekan anak kono ngomong wis jamaah paribadana wis wedhus sing kowe ilang kabeh nyong jamaah. Lha iku disitu Rasul kowe bingung. Wis iki bali zakatku nomor nampa zakatku. Pun mumet niku salah masyaallah. Lebar niku dugi malih tok ibu ya Rasul tambah kadang iki. Sing kudune 100 kula beto 200. Pun monggo kangge perkembangan Islam kangge jenengan Rasul niki zakat kula. Ora salah aku wis ora nampa zakatmu bawa mulih. Nganti Rasul sedo ngamalek salah zakat orang ditampak kali Rasul. Terus ganti Abu Bakar As-Siddiq merek salabah. Ya Rasul, merek Abu Bakar As-Siddiq sanjang. Abu Bakar As-Siddiq lajeng zakat kali jenengan. Moko salabah zakat. Rasul ora wani ora gelem nampa zakat. Mula pamane ora aku. Aki Rasul ora gelem nampa lapane nonong tambah ora wani nang wedi salah karo Gusti Allah. Gowo bali kono. Kula imbui ora gowo. Nganti sedane Abu Bakar As-Siddiq zakate sak labah mboten ditampi. Bejel kaya apa Pak rasane. Terus medun nang sahabat Umar. Matur ya Umar kula ajeng zakat kali jenengan bondo kula pun kathah. Umar jawab berikut. Rasul ora gelem nampa salah. Seniorku Abu Bakar As-Siddiq lha pamane nyong matek wani kok muli. Masyaallah niki. Sing pada akhirnya salah kanthi dengan Utsman bin Affan. Mboten purun nampa, jawabane padha. Rasul ora nampa. Abu Bakar As-Siddiq mboten. Umar mboten lha pamane kok muli. Nganti sedene sak labah zakatnya boten
ditampi kali Gusti Allah nganti sidene dihukumi suul khotimah naudzubillah min dzalik. Ucapane Rasul, ngendikane Rasul pas apik ati kowe melarat gelem saben nang musala, apik kowe melarat gelem saben nang masjid, baru kowe akeh bener wis sejen srengat ana ora. Dan iki menaje benda sejen srengat monggo niku dipikir dengan dewek apa nyong nang yang ngopit pati gelem aden gelem kepenterongan bareng tuku supra 1 swidak wis ora tau nuku kepenterongan ana ora ya mbok ngono lho kowe padha mek kaya salah bene tetongakna ya iso nuku kepenterongan maning mangkat maning tetongakna sing kaya kowe iki lha niku. Terus yang mari kena wong niku dadekaken sombong ya kuwi kaya salah basoge. Andel ora? Wong soge kuwi bisa sombong. Lah padahal ya kuwi kaya salah basoge ora mambu gandane swarga apa meneh mlebu. Masyaallah. Aluk dadi wong melarat Pak kula jenengan kabeh. Wong melarat kuwi mlebu nang swarga luwih gesit kaceke karo wong sugih 500 tahun. Mulanya nikah bisa berdoa ya Allah kula dados tiyang ingkang melarat ya Allah supados cepet mlebu nang swarga. Anak ora semen dong kaya kuwi. Anak ora. Ora lah. Padahal Rasulullah nang Riyadhus Shalihin yakin ora tau ndongakna keluargane niku mek sugih mboten wonten Pak. Golek tingan. Teng Riyadhus Shalihin apa? Allahumma fir rizqihi min quwwati ali. Namun kados ngoten, ya Allah kula nyuwun dipun paringi rezeki kangge kekuatan. Kangge kekuatan. Kali dongane Rasulullah napa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sing marai donga men sugih kuwi kiai jete. Andel ora? Bukan Riyadhus Shalihin. Monggo sok maos Riyadhus Shalihin dan subuh. Dan iku dongane Rasul pun njaluk diparingi rezeki kali Gusti Allah nggih kekuatan ibadah ana sing jongkon nang ngele. Paderane Rasulullah dikencang terus digendel waktu. Niki riwayat niku sahih Pak. Masyaallah. Lha nyopikan ora lah, mulai golek tempan. Wong puasa ora patek kuat nggih medhok. Nggih mboten. Lha masalah nopo kula jenengan niku menungsa ugi pilihan. Cara jeruk kula niku kucilan kaya kita. Mbok nggih ora dipangan ngono beje. Mbok nggih. Ning Rasul masyaallah lho Pak. Masyaallah. Piyambake salat nganti sukune melempung. Nganti melempung. Salat dalu, salat tahajud hajat. Siti Aisyah sumarep ya Rasul. Jenengan boten usah nemen-nemen ya Rasul. Empun niku sukune ngantos abu, liren antuk salat dalu ya Rasul. Empun kula melas kali jenengan. Wong jenengan pun maksum dijamin mlebu swarga. Mboten nemen-nemen wis tetep mlebu swarga wong jenengan dijamin kali Gusti Allah. Niki bojone ngendol-ngendolne Rasul. Ning jawabe Rasul Masya Allah Pak tidak terduga. Mboten ten pikiran kula jenengan. Aisyah, ngerti siramu. Ngerti sira. Nyong oleh salat nganti abos iki Aisyah. Krana nyong kuwi ora wedi nerakane Gusti Allah lan ora ngarep-ngarep swargane Gusti Allah mboten ora Aisyah. Rungokno jembreng kupingmu. Kon jembreng kupinge Bu. Jembreng kupinge Gusti Aisyah. Lha terus pundi Rasul? Nyong oleh ibadah nganti sikilku abot nyong ora krasa sebab nyong syukur banget kali Gusti Allah oleh dimaksum di ngapura dosane kali Gusti Allah dijamin nek nyong mlebu nang swarga kali Gusti Allah krana nyong dijamin nyong syukur oleh ibadah wis ora tak itu mboten diitung Rasulullah ibadah nganti sikil abot. Lah pamane nyong rika sing ora tahu ana jaminan mlebu swarga kudune ya
monggo nak dipikir derek rasul niku wong pilihan wis maksum dijamin mlebu swarga ning oleh salat sunat delu nganti sikile abu krana napa syukur kali Gusti Allah. Masyaallah ya. Jadi ini masalah hati langsung pengibadah krana wau tengajeng wong ora diwehi weruh ditampa apa ora diizini apa ora diridhoni apa ora kula njenengan oleh ibadah kali Gusti Allah ndadosaken napa ora perkata petiti ora keminter ning ngono ukur ngarep-ngarep kawelasan ning Gusti Allah. Jadi wong ibadah sing bener kowe ukur krana apa mukhlisin ikhlas kali Gusti Allah salat ikhlas sedekah ikhlas ngaji ikhlas wis segala amal sing sae kula jenengan sedaya niku niate namung ikhlas krana Gusti Allah tok umpamane ana wong ngomong urusane sing ngomong iki dicekelan kula jenengan kabeh. Jadi kok ngarep-ngarep kawelasane Gusti Allah ning jenengan ngurup ngerti ngurup nukar ibadah nikah oleh sedekah oleh maca Quran oleh puasa oleh umroh oleh haji oleh mulang santri ngurup swarga yakin ora arep saged ora cocok ngerti ora cocok boten saged ngurup swarga ning krana nyuwun kawelasan kali Gusti Allah kaya wong sing jenengan ndelanu akeh wong maca istighfar jenengan kowe nek njaluk ngapura maca istighfar napa nyuwun ngapura jenengan iki ngaji ati nek ukur maca gampang ini dibaca 100 kali nggih jenengan maca istighfar astagfirullahaladzim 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 wong maca yo ora di ngapura kali Gusti Allah nggih mboten sebab jenengan maca dene ora mlebu tapi nek wong nyuwun kali Gusti Allah jenengan bar salat tahajud dalu dilebokna nang ati nyongki jaluk ngapura ucapane yo padha astagfirullahaladzim ya Allah astagfirullahaladzim ya Allah ighfirli ya Allah si wong sugih ndonga ya Allah kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan ya Allah astagfirullahaladzim ya Allah umpami kula ingkang dados tiyang sugih menika anggenipun kula nasarupaken badhe kula menika dereng leres mungguhi panjenengan dereng tepat mungguhi panjenengan saestu kawula nuwun pangapunten dumateng panjenengan ighfirli ya Allah astagfirullahaladzim wong sing sugih sinaosa wis tukang infak sinaosa wis tukang sedekah ning nanggono rumangsa nek ibadah urung ditambah kali Gusti Allah urung pas oleh diwai benda saking akenan Gusti Allah ditasarupaken urung pas mungguhi Gusti Allah sebab kula jenengan ora ngerti sing dikarepaken Gusti Allah umur nyuwun kawelasan mugi panjenengan welas dumateng kula lan dingapura anggen kula menika dereng saged nasarupaken bondo ingkang panjenengan paringaken dumateng kula ya Allah astagfirullahaladzim syukur bisa karo nangis kuwi wong sing sugih terus wong sing pinter ora ukur maca istighfar tok nek ukur maca ping 100 ping 1000 kemungkinan 1 jam selesai ning nek nyuwun dari Gusti Allah ngapura ya Allah astagfirullahaladzim ya Allah ighfirli ya Allah kula dados tiyang pinter urane tiyang ning kula duduk tengah jenengan ya Allah umpami ilmu kula menika dereng saged ngamalaken ingkang kados panjenengan kersakaken mungguhi syariatipun ya Allah krana duduk kula ya Allah saestu
kawula nyuwun pangapunten lan nyuwun kawelasan panjenengan mugi-mugi ibadah kawula menika dipun tampi kanthi kawelasan panjenengan ya Allah. Dadi wong pinter bengi njaluk ngapura sing kaya kowe. Masyaallah. Terus malih wong sing derajat pangkat ndalu gelem tahajud introspeksi nyuwun kali Gusti Allah, ya Allah kula sampun dados tiyang ingkang derajat pangkat sinten mawon manut kali peraturan kula, sinten mawon wedi kali kula, sinten mawon hormat kali kula ning kula teng ajeng panjenengan ya Allah boten wonten napa-napanipun ya Allah panjenengan ingkang maha agung ya Allah ampun ngatos anggen kula dados pemimpin menika boten pemimpin ingkang amanah ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah kula nyuwun pangapunten kawelasan panjenengan mugi-mugi kula dipun golongaken pemimpin-pemimpin ingkang slamet donya akhiratipun ya Allah. Saestu kawula menika kathah ketingaranipun pungguh panjenengan ya Allah. Agisna ya Allah, agisna ya Allah, agisna ya Allah. Kira-kira sudah di pemimpin yang bisa kayak gue main bola, si wong sugih bisa kayak gue main bola, si wong pinter bisa kayak gue main bola. Sebab mayasya Allah kabeh gue kersane Gusti Allah ukur jaluk kawelasan kula jenengan kabeh. Masya Allah niki. Terus wong sing gagah, wong sing ayu kimutan kali Gusti Allah ndalu ya tangi tahajud nyuwun ngapunten istighfar kali maca la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah istighfar kali Gusti Allah nyuwun ngapunten ya Allah. Astagfirullahaladzim ya Allah, astagfirullahaladzim ya Allah. Mugi-mugi yang pun kula dados tiyang ayu, tiyang bagus. Mboten ndadosaken fitnah dumateng tiyang-tiyang ingkang sumerep dumateng kula. Mboten ndadosaken tiyang-tiyang menika ndadosaken zina, ndadosaken perkara-perkara ingkang jember ya Allah. Kula mboten sengaja napa sengaja. Kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya menika panjenengan ingkang damel ya Allah. Saestu agisna ya Allah, agisna ya Allah. Dan wong sing ayu sing gagal ndonga kaya kuwi jagate insyaallah waras. Sebab wong wadon sing ayu kuwi njagani awake angel. Kadang-kadang wis njagani sing letekan sedina wong 50. Payah ora. Sedina dirayu wong lanang wong ayu siji wong 50 kuat ora kira-kira. Nggih mboten. Terus wong sing gagah wong lanang wapan ngerayu cewek gelem lha kira-kira kuwi bisa njagani ora. Bengi nyuwun kali Gusti Allah. Pasrah kali Gusti Allah. Nyuwun men selamat dunia akhirat oleh ayu karo niki orang menjadikan fitnah nang dunia niki sing angel dilakoni kula jenengan kabeh. Dan iki ngaji ati niki Pak. Masyaallah. Iku jenengan nek saged insyaallah min ahli jannah yakin. Tapi nek waline Gusti Allah diwehi ngerti beda. Anak wong ngomong nek ae wali, nek ae wali, nek ae wali. Tapi sejarah wali nang kita, sejarah ini yakin orang anak wali nang wali. Ketemu wong bensin aja nanti anak wong ngerti. Kapan wali kebuka karo manusia? Biasanya ora suwi sedet. Ngandel yang mono, ora yang mono. Niki masyaallah. Niki termasuk rahasia nyong cerita. Nyong isi urip demi Allah. Nyong kuwi duwe tangga jenenge Pak Slamet Pendopo. Simbah ngertos. Umahe kali nggih kula niku namung 6 meter.
kula kesiali. Dilala bapak kula niku sering ngaji tengene Mbah Mangli. Isuk jam 6. Niku Mbah Mangli ngaji sekjen kali sekjen langsung penggawa ceng-ceng angge katok semanten bali. Marai wong mulih. Langsung bergerak. Itu perlu korek. Saya ngarani nek penggawa tersobo. Itu kula ngarani dengan sejarah yang seperti persis nek kula maca kitab riwayat Wahid. Masalahnya ada nama yang sekarang termasuk orang khos. Mbak, aku tahu sekitar 80, kawannya tahu dia 80-an. Kilometer. Saya setuju Mbak. Pulau derek sama bapak pulau ngatus nih. Masya Allah, bulan ini orang bumi. Masalah nopo, masalah wajib. Desi wana wali kok di ketok-ketok kena. Yo mau nabi saya ini orang andel pasti jenengan. Wali mesti yakin, primpen oleh nyimpen. Sebab saya ngerti kok Gusti Allah karo dheweke cukup cara nabi cukup kula. Sing dadi saksi cukup ingsun Gusti Allah sing dadi saksi. Liyane ora percaya ora apa-apa. Rasul seperti itu. Jadi kemuliaan seseorang tidak bisa dilihatkan pada YouTube, pada ini orang andil-andil, paling lebih YouTube terus orang andil, prek. Jelas seperti itu. Jadi jenengan karena wali kok lebih YouTube, orang usah ngandel baik. Orang mungkin Allah yang menjaga. Kalau itu nanti sudah terbuka oleh seseorang dan sama-sama wali, orang suwi, sedek ngandel yang mono, orang yang mono, kita ini, masya Allah. Seperti kakek wong pinter Pak, nggih. Apa meneh jenengan oleh ngaji lewat YouTube, lewat HP, ora karo-karuan kita ngandel ya ngono ora ya ngono. Dan itu apa meneh wali hidup apa-apa kae. Dua ke urusan yang mereka lah. Wis walana amalna walakum amalukum sing penting kula jenengan guyub rukun ora usah melu-melu aku-akuan kabeh umat Gusti Allah. Selesai mboten? Nggih. Masya Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa asghir li zalimin fi zalimin. Salam. Allahumma Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ashghil li zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim Ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah. Wangsul malih. Jadi kula jenengan sedaya menika ibadah. Ukur ngarep-ngarep kawelasaning Gusti Allah.
aja ngukumi nek nyong ibadah kuwi mesti ketampa, nyong ibadah mesti oleh ganjaran. Ampun, men ngapa? Men tambah seneng krana napa? Wedi karo seksane Gusti Allah. Ya Allah, kayane nyong oleh ibadah urung bener, nyong oleh sedekah urung ikhlas, nyong oleh maca Quran ya urung bener. Jadi anggapan kula jeneng aja malah wah, ya mesti ketampanya, mesti mlebu swarga lah. Punya lapangan mangkat terus, punya sedekah yang gambar terus. Anak kuburan mlaku, andan-andan mlaku yang gedele terus. Umpamane niki dan niki monggo kula jenengan tetap tentu sebab ibadah kula jenengan sedaya ora dituduhi ketampa utawane ora dirindani kali Gusti Allah menapa mboten tetep namung nuwun kawelasane Gusti Allah. Jadi sing angel natati tambahi masyaallah. Ya Allah. Kula niku Pak, kula akoni yakin mboten boros. Kula kawin ngimami Jumat niku rasane ngimami kula dugi sedhik niku. Nyong nyetangi wong seperti itu wae. Wong manut kabeh, lha nyong wis bener lho. Kadang-kadang kula kados ngoten. Niku yakin. Kula kadang-kadang maca surat sing dewa apal. Ning tekan pengimaman ora wani. Ngomong luput. Dene ya surat ikhlas lah. Nggih. Kula wis sabis tok apa bolak-balik ngene. Tenang pengimaman. Wah, kuwi gampang ora nek. Itu masyaallah Pak. Jadi tambah sini pun jenengan yang bisa tambah rezeki kali Gusti Allah. Ya krono jabatane, ya krono bandane, ya krono ngilmune, ya krono kula jenengan kadang-kadang monggo turun karuan nang ngersane Gusti Allah diridhoni kali Gusti Allah. Mulane monggo introspeksi kula jenengan sedaya oleh ngaji napa. Men tambah akhlakul karimah, men tambah ngati-ati. Jadi memang sudah saya rencanakan ngaji hati. Orang ngaji Fadlul Akmal mboten esuk maneh. Iki men guna hati kula jenengan kabeh wong wadon sing duwe bojo alhamdulillah karo bapake aja nganti wani. Swargane wong wadon yakinan wong lanang. Terus wong lanang ya jenengan wong wadon kabeh rezekine rika. Sing diwekaken karo putrane, karo garwane, terus karo pembantune sisan umpamane duwe pembantu, kabeh diweken sedekah kabeh. Masyaallah esuk nang akhirat ora ana wong taling-talingan eling. Wala taziru waziratu wizran ukhra. Ora ana wong nanggung dosane wong liya. Masyaallah iki. Jadi monggo kula jenengan sedaya diniati ibadah kali Gusti Allah menika namung nyuwun kawelasane Gusti Allah. Sing bodho ora usah mikir nyong urung ketampan mboten, pokoke ngarep-ngarep kawelasan. Sing pinter ngarep-ngarep kawelasan. Sing rada pinter yang ngarep-ngarep kawelasan. Sing sugih ngarep-ngarep kawelasan, sing ora sugih ngarep-ngarep kawelasan. Insya Allah langkung ayem kula jenengan kabeh dipasrahna nang Gusti Allah ukun njaluk kawelasan kali Gusti Allah. Mugi-mugi wonten manfaatipun Pak nggih. Satu sedaya kalepatan boten sanes menawi pangunten monggo sareng-sareng donga kali Gusti Allah. Mugi-mugi masyarakat wonten Mekarsari mriki pinaringan baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Pinaringan yufrukun kula jenengan sedaya direken ahli swarga sing angsal kawelasan kali Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi
minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan ma huwa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika 'azimil sultani. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi 'ibadi wadkhuli jannati. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ampun bubar nggih. Fatihah kangge garwanipun Bapak Koriman nggih. Asmane sinten? Ibu Nur Jannah binti Bapak Imam Mufti. Allahumma lahal Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kang semanten kula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.